Nek sampean niku menggak-menggok ngalor ngidul wis ora ketemu gone malah wah mangke hukumane saya abot pun jujur mawon. Kuntadewa, nggih. Bima paksa Alip Jawa, Pandhita Sumur Jala Tunda ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Wah, acak. Dian medeni tenan. Heh, nek dadi wong biasa iki klemak-klemek ra ana wareng dadi weh. Keramike nganti kroak. Keramik kayangan nganti dekok. Dara Narada ora wedi. Ra. Ora wedi. Ora wedi. Wong bener iki ora ana wedine. Aku ora melu-melu perkara iki kok wedi ngopo? Para guru piye? Mlayu-mlayu cetha gila arek kita. Ora baleke adikku Bale Marti Kundo Manik gawe sungsang bawana. Candra ingkang puspitarum asiring samirana mrih sekar katong oh nas kandanyo Maweraras renaning griya Astunama Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra Amar Kentang Warudayeng Pak Pong Mbok Bolong Kali Cedhe sapa sing gawe Lha mun Pak dawuh menapa Di Milanipun kayiwangan katingal bener Krana wonten sowanipun titah pujangkara Nadyan menika ganeping Jawata nanging kayiwanganipun mapan wonten ing jagat Inggih menika pun permoni ingkang sowan ngabiyantara ngersanipun ingkang rayipun Manik Maya Kakang. Kalah dalah. Ah, kula piyambak ugi gumun. Monggo nyatanipun pepanggihanipun para Jawata menika permoni mboten kadhangu sowan ing wadene lah kok ketingal ngabiyantara wonten ing Bale Marti Kundo Manik di Katimbalana. Menapa wigatosipun dene Durga sowan? Mbok prawi wonten atur ing badhe kakaturaken dhateng Resa Paduka di Pramesti Bathara Guru di Kakang Rodo, latu lenggah ingkang langkung prayogi, kelana non. Permoni, padha kanthi harjo sak prapto kita. Ana ing kayiwangan permoni. Nun amit masang kalimantabe, tinepi no ing ladoni dumawaing tawang towang pukulun. Tansah pinangkaning kawidadan ring sami kala sowanipun ingkang abdi pun permoni kemarin kula ngaturaken sembah. Semu kemeng pangabekti kula kunjo. Nyaya permoni lun tampa, akarya bombong tiasulun. Orang liwat pengestulun tanpa nono, kulapun dinggo jimat paripin dayano nengka santosan bukulun.
Ah, Durga Madharjo sak prapta kita. Betari Durga. No ninggih pukul niwang Narada wilujeng bekti kula konjuk. Ya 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 ulun tampa. Ana apa kita sowan monggo tanpa tinimbalan. Kami kejot penggali ngati pramesti Bathara Guru tumuli matura ingkang prasaja Batari Durga. Nuning ngestaken dawuh paduka Iwang Narada permoni marata gage yen to darbe wigati ingkang bakal suraturake kelawan panjenengan ulun mara ulun paringi purba lawan wasesa matur ingkang terwaca bakal ulun midhangetake ingkang kanthi tetelo permoni nunamen pasang Kalimantabe pukulun wale-wale menopo estonipun anggen rosowan ngabiyantara ngerso paduka Iwang Adi pukulun menika namung badhe pasrah pejah gesang kula pukulun lirik kepiye dene kita matur ingkang kaya mengkono marata gage prasaja lan panjenengan ulun kono samangke pelaing para baju barat jim setan priprayangan menika dados kawulanipun ingkang rayipun permoni dinten samangke kenging goro-goro ingkang saestu adamel nungsang puyang lampahing para baju barat nalika semanten bingung bilulungan manahipun ingkang rayipun Bathari Durga. Kula padosi sumbering goro-goro jebul batobat-obat pukulun mugi andados neng kawuningan bilih waya paduka ing Jodipati inggih menika pun werkudara madeg brahmana wonten ing sumur jala tundha inggih sumur tanpa dasar kanthi jejuluk Bima Paksa medar kawruh kasampurnan medar kawruh ngelmu batobat-obat pukulun dayanipun Bima Paksa ingkang sanggra wonten ing sumur jala tundha menika akarya goro-goro ing mapan wonten ing Wanakrendayana satemah toyang paingan sanggyaning para baju barat jim setan ingkang sami mapan wonten ing Wanakrendayana ingkang mekaten pukulun kula mboten narimaken babakan perkawis menika tan rimaning permoni kita darbe panyuwun apa dinten samangke kemareng paduka Iwang Adi pukulun mandhap wonten ing Janaluka merpeki papanipun Bima Paksa ngipun mangsah semedi kabanjuta kemawon gesangipun Bima Paksa wonten ing sumur jala tundha lajeng kancemplung arep wonten ing kawah candra dimuka menapa paduka Iwang Adi pukulun mboten kepareng udanipun dados panyuwunipun ingkang rayipun permoni nggihun Bathari Durga panjenenganipun Iwang Adi pukulun awrat kula menapa awrat payah panjenengan Bima Paksa wonten ing sumur jala tundha pukulun kagiat risang kapirango renanggul kinembet kambet dosang reknaning bawono yosi tukang walang ati yosi tukang kutu kering ya si tukang nasing tias ya si tukang kutu kering om bilahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng lah kok dadi kaya mengkono kok kang dadi panyuwun kita permoni menika namung badhe dados srana anggen paduka ngetingalaken katresnanipun dhateng rayipun permoni pukulun menawi paduka awrat kula tartentu paduka mentala menjahi dhateng pun Bima Paksa nanging menawi paduka awrat dhateng pun Bima Paksa tegesipun paduka sampun boten nganggep ingkang rayipun permoni menika dados ganeping para dewa menapa dene dados rayi paduka Iwang pukulun jagat Girinata Kakang Rodo, berapi? Kados pundi kakang. Ah, ketadipun petang ledi sampun ngantos. Kesusu mangke ndak kesluruh dalan ingkang klintu mboten prayoga kedadosanipun. Cobi latri menggalih. Begawan Resi Alip Jawa inggih Bima Paksa menika ngripun medhar kawruh wonten ing sumur tanpa dasar menika nuwun sewu kawruh kasampurnan. Sangkan paraning dumadi menika tumrap kula sae tumraping para titah. Menawi panjenengan mituruti menika dados pamotahipun ingkang rayipun permoni menika mangke panjenengan badhe kalepatan. Ha ing ngatasi ana pendhita medhar kawruh ngelmu sing becik kok panjenengan malah dipun banjut dipun lebetaken wonten kacandra dipun menika lan sewu. Lan sewu. Menapa sampun satrepipun wong bener kok malah disalahke sing salah malah dibenerke menika mangke wah jagat menika dados menceng mboten kanten-kantenan. Inggih Kakang, inggih. Mila kedadipun penggalih.
sampun ngantos kesusu iku opo kados permoni menika ganeping para dewa. Permoni menika ganeping para Jawa tenan piyambakipun menika dados dewaning panggoda pangrencana. Kula ya percaya nek permoni menika nuwun sewu tilase panjenengan kula ya percaya. Ning aja dimeti las kan jadi turuti menika wah menika mboten prayogi napa meneh permoni sakniki tembu-tembuti beto kanopi. Kanopi menapa mulai kaya radang. Wis ora ngerti kowe. Ayo sanggeng ngeyok wong lima kaya. Kakang Rodo, kurawi. Sampun ngantos sembrono. Kula mboten sembrono, menika kula menatur menapa wontenipun panjenengan menika kahananipun sok mangro tingalipun menawi durga sowan. Monggo wis ketok durga anggere sowan. Wah, le pupuran mero-mero. Le bengesan nganti abange kaya ngemah-emah dong jati. Monggo lah nganggo kesemekan nganggo kemben diunjuk-unjuke kados ngaten menika men supaya iso mamet prana dhateng kali paduka di Pramsi Batara Guru menika mboten sae kedadosanipun mboten sae di inggih Kakang Trojo manah kula tumunten bingung Kakang Trojo ah sampun ngantos bingung panjenengan menika dewaning para dewa kudu duwe jati diri nek ora ya ora nek iya ya iya ngaten lho permane aku ora iso mudhanipun dadi panjaluk kita ngono wis rampung kok dadak pinane kok bingung sampun to panjenengan niku anggenipun mas paosaken sampun ngantos ngandap-ngandap nek ngandap-ngandap saya goreh tumuli panjenengan badhe wah mboten kanten-kantenan bako beto mbah pukulan mlai maju kok mboten kemareng ngudan panuwunipun ingkang rayipun Bathari Durga mlai maju kok mboten mentala mejahi dateng kula pukulan kula badhe mancing telenging kawah candra dibuka Toto kati wisroyo Pintu yang sosoro maruto Pawono Pono markono Sabirono lan warayang bisian makulingan limo Beto sampun ngantos dipun pepalangi pukulan lho pancing wonten telenging ngawas candra dimuka aja permoni aja ulun isih ngeman kelawan kita apa kang dadi panjuwun kita mesine ulun bakal ngudaneni lah ra tenan to ning diagara-gari sing wedok arep nyemplung sumure kok jare ruro atine terus lulo lah wis ora apa menika namun boten dados dewaning para dewa Kakang Rodo panjenengan kendel kemawut kula ingkang gadahi pangwaos wonten ing kayiwangan kula ingkang menang anjenenge bur dhateng kawontenanipun kayangan. Lah nggih monggo, monggo ning kula nuwun sewu lho menawi panjenengan ngudaneni menawa dados pamunuripun Durga. Nek ana apa-apa Rodo ora melu garap. Tegese tunggak waru tunggak dadak. Menapa menika Kakang? Ha nggih namung tunggak. Tegesipun menapa tunggak waru tunggak dadak menika nrada ora melu garap ora melu-melu nek ana perkara mang tanggung dhewe permoni kula wonten maring adhawuh ulun paringi ngampil cestri sula ulun boya bakal mentala gawe pepati itu meraping resi alip Jawa ing mapan naming sumur tanpa dasar ya sumur Jala Tundha nanging kita ulun paringi pusaka kita dhewe ingkang kudu mateni kelawan Resi Bima Paksa kang mapan ana ing sumur Jala Tundha. Batobat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Kula kinten Bima Paksa mboten badhe kuwagang nadhai kekiyatanipun Cestri Sula kagungan paduka pusaka pukulun. Kebat kita tampani kita mudhuna ning jagat. Kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathari Durga. Yeah.
menika mangke wonten tetembungan kriwikan dadi gerejakan geguyon dadi tangisan lho Di. Nuwun sewu. Sampun dipun ngertosi bilih ing dados pandhita wonten ing sumur Jalatunda menika pun Werkudara. Nawi ngantos Werkudara menika mangke dipun pejahi pecah dening pusaka paduka ing dipun nasta dening pun Betari Durga ing menika Cestri Sula. Ah menika mangke perkara cilik dadi gedhe. Ah menawi sampun dados ageng panjenengan nembing ngraosaken dhateng menapa ing sampun paduka tindakaken Kakang Rodo. Kula ingkang badhe nanggel perkawisipun. Ah iki monggo, monggo ning sampun ngantos kula dipun tumut-tumutaken kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Monggo dipun titip priksa kawontenanipun jagat Kakang Resi Narada. Campo samyo madali lertate dileting koto danyangkung mangun sang nitim binjang sangat cimice latinyo ngedali wus Pengawemu ibu eneng opo anakmu Bathara Kala Cemadong dawuh inadan ing ngabdi kula Cemadong dawuh kula pun digya maling raga Cemadong dawuh kula pun digya maling sukma Cemadong dawuh ibu kula Cemadong dawuh wonten timbalan menapa dene paduka nglempaken sangganing para baju barat dandang mangore nyanyi nyanyi batu-batu ku ya apa omong apa kuwi Kanjeng Ibu kula Cemadong dawuh ngaten pandya Betari batu-batu ben aku dhewe ora dong sing ngerti ya ming kanca-kancane cedhak inggih menawi mangke menika rayi kula nyadong dawuh kula ingkang badhe nranslet
tobat, tobat. Kala ana dawuhmu apa ibu? Ya monggo sik aku tak takon karo kowe sejatine aku karo kowe kuwi pantese nyebut apa? Mestine kowe nyebut kalawan aku ibu. Jer nyatane kowe putraku. Nanging sebab apa wiwit aku dititipake kelawan Ibu Durga ya Ibu Permoni mapan ana ing dandang mangure. Kowe ngerti dhewe suwening suwe antaraning aku karo kowe dudu tanceping anak karo ibu. Mergo aku iso ngrasakake rasane wong pepasian, ngrasakake rasane wong karonse, ngrasakake rasane wong nglakoni kridaning priya lan wanita ya mergo aku mbok ladeni lan kowe tak ladeni. Apa ya pantes sing atase ibu karo anak kok nglakoni kaya mengkono. Mula aku kuwi bingung. Aku kuwi bingung aku kudu nyebut apa lawan kowe. Tobat kuat. Kowe tetep putraku Bathara Kala. Aku ingin tanggung jawab kalawan uripku ning dandang mangure. Mula ora usah wedi kangelan rasa dadak gagas perkara sing werna-werna anggepen kabeh sing wis lakon mau kowe lali aku ya lali. Mengkono iya. Ya, yen to pancen kaya mengkono aku mungkari manut lan sebab apa dene panjenengan teko ngawe sangganing para wadyabala. Wadyabala dandang mangure mbok klumpukake. Kene ya Bathara Kala kowe tak kandhani. Kananing para baju barat padha geger. Ora betah mapan ning dandang mangure mergo anane pendhita anyar katon sing mapan ning sumur Jala Tundha. Ya sing mapan ning sumur tanpa dasar. Ya sing mapan ning sumur tanpa dasar ingkang peparap Begaman Bima Paksa. Ya pancen bener mengkono. Aku dhewe ngerti. Aku dhewe wis ngerti Bima Paksa. Dina samengko Bima Paksa bakal tekaning mati. Dina samengko Bima Paksa bakal tekaning pati wonten ingkang kajibah mateni kelawan Bima Paksa ya Resi Alip Jawa mau kowe kala. Aku sing kudu mateni. Iya pancen mengkono. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ora saguh. Lire piye kok ora saguh? Mergo aku ngerti Bima Paksa kuwi panenggaing Pandhawa ya kuwi Siwerkudara. Cetha yen to kowe ngerti kuwi Werkudara tegese malah kowe kudune seneng mergo Pandhawa kuwi bocah Sukerta ingkang wajib dadi panganmu. Nanging sebab apa kowe kematian Bima Paksa kok ora saguh? Mongko kowe ngerti nek kuwi Werkudara. Mergo aku wis ngerti wis bola-bali aku mbudidaya gawe pati ning Pandhawa. Parandene cabar gagar wigar tenantuk karya. Mula tinimbangane aku kewirangan luwung aku ora saguh. Yen kowe ora saguh mateni Resi Alip Jawa, tegese kowe bakal luwe selawase. Mongko ngerti ya? Ujaring para pinter, ujaring para brahmana, yen kowe kelakon mangan para Pandhawa, yen kowe kelakon mangan para Pandhawa kowe bakal wareg selawase, Bathara Kala wareg selawase. Perkara wareg selawase aku ngerti nanging angel gone bakal gawe patining Resi Alip Jawa ya Resi Bima Paksa. Mula yen pancen biyung kepengin gawe patine Bima Paksa kono lakonana dhewe. Nanging yen ana apa-apane aku ora tanggung jawab mergo aku ngerti kekuataning Pandhawa. Luwe-luwe Pandhawa diayomi harus sing jeneng Semar Badranaya. Mergo Semar kuwi sawijining menungsa ana ing alam padhang ana ing jagat kene ingkang kawasa iso maca raja sing eneng gigirku. Mula aku prasaja wae yen to aku gila yen to karo Semar Badranaya. Tobat, tobat Bathara Kala, Bathara Kala. Aku wani utusan lawan kowe mergo kowe bakal tak kanteni pusaka. Aku wani utusan lawan kowe mergo kowe bakal tak kanteni pusaka ya kuwi pusaka ning sang Hyang Jagat Girinata kang wujud Cestri Sula ingkang kekuatane kang gila-gila. Lho, apa Ibu Bathari wis ngasta? Marata gage sawang Bathara Kala. Iki nganggo daya kekuatane iki mesti bakal tekaning pati Resi Bima Paksa. Wah, pusaka mencorong kaya mengono.
Ora dalalah kok dadi Ibu Bathari Songasta wujuding pusaka Jestri Sula. Wah kula nderek bingah menyanyapati nyemeng nyanyi-nyanyi yang kuwi nyanyi-nyanyi. Kuwi omong apa kuwi? Menika tegesipun pusaka kok pucuke mining-mining. Mining-mining. Ai nyatanipun wontenipun ngakaten menika jernyatanipun boten saged guneman menapa-menapa. Nyuwun pangapunten. Aku katon ya iso genahke lho. Amane iki. Apa kuwi? Wah kula boten wantun matur. Matur ora matur kok tak pateni. Nuwun sewu sampun duka. Piyambakipun matur Bathari Durga saya wewek. Saya kenceng awake. Batu-batuan matane. Karo pepundene kok ngrasani kaya ngono. Anyok ben. Nek kuwi aku ngerti, aku ngerti. Batoban kok. Wadyabala dandang maure kok ya werna-werna. Kok ora usah wedi kangelan ketapno para wadyabala budal marang sumur tanpa dasar. Merepeki papane Resi Alip Jawa ya Resi Bima Paksa. Nonon ngestoke dawuh. Nanging pusaka tak gawane dhisik ya kala mengko yen wis titi wayaning mangsa kala tak paringi lan kowe bakal tak paringake ya ngestoke dawuh Ibu Bathari. Ibu Wadyabala ayo merepeki papane Bima Paksa dawek. Budhal aja nganti lali ya para Wadyabala. Nok-nok ngestaken dawuh Sang Pandya Bathari. Ha ha.
aran tak laku ning para wadyabala. Ana siswane Ibu Betari Durga sing sajake kaya kemethok ketok. Kudune aku sing tancep lah kok dadi kono sing malang kerik capeng kaya wis menang-menangan. Alip Jawa Bima Paksa. Aja alok kowe, ora ngerti tekane Bathara Kala. Kelakon dadi panganku ya. Kekuk sak tulito mel. Kula melu seneng kok Ndara, kula melu bombong. Ngelmu niku nek mboten diratake, ngelmu niku nek mboten diparingke kalih sak pepadane sing butuhke. Maribasan ngelmu menika mboten enten gunane. Sampeyan pun medar kawruh. Kasampurnan medhar kawruh sangkan paraning dumati lumantar anggendika madeg brahmana wonten ing sumur tanpa dasar mriki satemah kathah para cantrik ingkang samya ngaut pepadha paduka wekasan pikantuk ngelmu ingkang migunani niku sami kemawon panjenengan menika dedana dhateng sak pepadaning titah. Ngelmu niku nek mboten didomke karo sak pepadane, niku muspro tanpa guna. Dipol iya. Gemeng kula kok dereng dungkap napa to sejatine lan karep sampean. Teko madeg brahmana wonten ing sumur tanpa dasar mriki Ndara. Nek dipun keparengaken kula tak cemadung dawuh. Wah, Semar. Pancen wis gumolong tekadku, pancen wis manunggal sediaku, nggonku bakal netepi dharmane anak. Netepi dharmane anak? Yo, pancen kaya mengkono. Aku wis nyuwun idi pari laing punto kakangku, Janaka bodine kembar. Ndak jaluk supaya ngawat-awati, nggonku madeg brahmana, oning sumur tanpa dasar, ingkang wigati, supaya kelakon penjangkaku. Kanthi sarana aku nglakoni tapa kaya mengkene mesti dewa-dewa bakal ngerteni lenggahe Sang Bima Paksa ya Sang Alip Jawa emapan ana ing sumur tanpa dasar kene Semar Badrana ya. Om Pramarare mangoswamya ngambrang. Kati karunaning kasose yen aneng marga malalah tumiring Sang Kanda Wastratmaja long-long lalu mangulati. Datan Graito ingin kekalangan maloyok mider-mideran jejangkung nunggi dewaning panggudo pangrencana Sang Hyang Wikulun pandya Bathari Durga datan kantun Sang Hyang Bathara Kala
kados prapteng sanginggiling pertapan sumur tanpa dasar lumurupi unggahane ngrisang Alip Jawaya Sang Bima Maksa Bremara reh mangosta myong ambrengan kuning lekas kita lenoteng gitung katung kater ngamomong memangun manah rahayu batu-batu-batu kalau ono dawo mopo biyo jeger kaya tugu Sinokarta orang moba orang musik wangunnya orang meruh kalaman rawuh kuning bertapan sumur tanpa dasar kebarengi biyo tak corong yang nganggo cestri sulo mestine Bima Paksa ora bakal kuwagang nampa kekuatan ning Cisjaludarya Cistrisula. Yen wis sirna marga layu kukupen baya ngatur marang Sang Hyang Jagat Giri Pratingga. Yo sendika ngestake dawuh Kanjeng Ibu. Kanjeng langit kelap labatun lir kincanging risang mawe gandrum puno kawan petro melayu-melayu ya gini ngaturan ketiwasan doro sekawit kula sowan kesanipun penemban Alip Jawa iki penemban Bima Paksa dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono wonten tiyang ingkang tumindak mboten samesipun kalian Sang Tapa penemban Bima Paksa wekasan ingkang rayi dawah kalenggak dipun boyong regemeng-regemeng cemeng wujudipun Pak kowe sing kudu ngerti Pak Kakang Semar eneng lakon apa Kakang Nayantaka Kakang Semar eneng apa apa ingin dumadi kelawan Kakang Mas Panenggak pancen niat sing apik niku mesti diganggu karo sing ngolo niat sing becik niku mesti enten sambe kalau niku mbok menawa wis dadi kodrating sing kuwasa ora pangling pakartine dewaning panggoda pangrencana kali anake Bathara Kala sing wangune pancen darbeni atala kali ingkang rayi Pandhara Werkudara sing wujud Brahmana nggunakake pusaka kekuataning manik moyo ingkang rayi dawah mboten enget Purwadasina diboyong dening Bathara Kala Ndara Kakang Nayantaka mongko Yayi Werkudara nggone madhep Brahmana darbe niat ya kuwi bakal nentremake Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu ngemapan ning alam pamancep
apa ya ora bakal kelakon panjangkan ngadiku njodi pati. Iya terus pripun Ndara? Ora bakal laku keri. Nedya tak bujung lakuning Bathara Kala lan Bathari Durga. Tumuju menyang endi Kakang Ayantaka? Ah, nggih mergo didombani kali Manikmaya mestine nggih teng Suralaya. Yen pancen kaya mengkono aku nang bakal munggah ning Suralaya. Sing meneng atine ampun katabetan rasa murka utawa ati sing murka. Ampun nesu ampun duka ning menep rasane mergo nek sampeyan kumrangsang penggalihe mangke nek pun dugi andorante andane ora ketok. Nek sampeyan suci lahir batine andane bakal katon gampang sampeyan le munggah enten kayangan. Netrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kumlir wuwu sing pene panca mboten pangling pukulane semaya ingkang rawuh mboten pangling pukulane semaya ingkang rawuh cingkara bala bala upata pancen bener. Aku tak takon karo kowe kaya Jagara. Apa iki mau mentas eneng dewa sing liwat kene sing boyong titah? Nyuwun pangapunten kula mboten ngertos. Nyuwun pangapunten kula mboten ngertos. Kaya Jagara. Kaya Jagara. Kowe ganeping dewa nadyan mung jaga kori sila matangkep ning nek gara, wah tetelehmu dadi dewa. Sing digawa dening dewa mau ya kuwi bendaraku. Bendaraku sing wujud Brahmana. Kowe ngaku apa ora? Nyuwun pangapunten kula mboten ngertos. Nyuwun pangapunten pukulun kula mboten ngertos. Lah pancen kowe kandhan-kandhanane angel. Ya nek pancen kowe ora ngerti saiki aku njaluk lilamu ndaraku loro iki men mlebu ke kori sela matangkep ben iso sowan ning bali martiku ndo manik sowan Sang Hyang Jagat Girinata. Nyuwun pangapunten mboten sadengah titah kenging liwat kori sila matangkep mboten sadengah titah kenging liwat kori sila matangkep. Nadyan menika momonganipun pukulane semaya kedah wangsul mboten kenging mlebet wonten ing kayuwangan. Mboten kenging mlebet wonten ing kayuwangan. Dadi ra entuk kula ingkang badhe ngunduraken punta Dewa lan Arjuna. Nek wong loro iki engko do nesu aku ora tanggung jawab lho. Pancen ora entuk lewat kori sila matangkep
Aja sombong, aja umuk, kowe iso dadi wujuding dewa ingkang apae raseksa. Ora wegah aku kegulung kaiwangan, ora wegah kegulung kaiwangan. Sing langit kelap-kelapaton lirikin sanging risang mawe gandrung kaki guru aku sing sowan atuh pukulan kula nyeng abiyantara durgolan kala ngaturake kuwandaning Bima Paksa ya Alip Jawa ing mapan ana ing sumur Jala Tundha ya pancen mengkono gandeng iki genepe Pandhawa dumadi saka Werkudara mulai entuk ora entuk dina iki dadi panganku jernyatane Werkudara kuwi dadi bocah Sukerta menawi kemarang dados tedhanipun putra paduka pun Bathara Kala Durga pusaka Cestri Sura ulun suwun Kala lan Bathari Durga enten ana ing repat kepanasan ulun bakal ndangu kelawan si Werkudara luwih dhisik mengoyah sawise ulun dangu kelawan si Bima Paksa ya begawan Alip Jawa iki yen wis purna nggon ulun dangu ulun pasrahke kelawan jeneng kita wah lah dalang estoke dawuh kaki saken dawuh putuh ah Rumorareh mangus wong yung ngambrengeng kadhi karunaning kasuwase dosang Gandha Astratmaja Werkudara wah aku dudu Werkudara nanging aku Bima Paksa semapan oleh sumur Jala Tundha ya wis sapa ingkang dadi aran kita ingkang wigati ulun ngerti sapa sejatine kita kita wayah ulun Werkudara ingkang mimba wujuding Brahmana ngerti yo apa to sababe dene jeneng ulun urusan kelawan Durga lan Bathara Kala supaya mboyong kelawan jeneng kita prapteng Suralaya sayekti tanon kejaba mung kita nandhang kaluputan kaluputan tumraping kayawangan lan tumrap kelawan panjenengan ulun Bima Paksa daya kekuatan kita nggone madeg Brahmana satemah karya goro garaning kayiwangan goncang siloko bali marti kundo sartane padha bilulungan sangganing para dewa dewi ingkang padha golek papan pandlian wedi kelawan goro-goro ing tuwuh saka daya kekuatan kita kula kang sangka kuwi kita nandhang kaluputan luput kita gedhe dene kita wani medhar kawruh kasampurnan lan wani medhar kawruh sangkan paraning dumadi ingkang saben titah mbuyakena mangerti sebab kawruh kuwi kawruh ingkang mbuya baen-baen sarta ora saben titah kudu mangerteni mula kang sangka kuwi usah ora ana pangapura kanggo jeneng kita kula Bima Paksa kejaba mung kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun nggir Thank you.
kelabaton lerekin sanging risang mawe gandrung diwas kebenaran yen pancen kaki guru bakal matrapi paukuman lawan aku mulo kaki aku enono paukuman kita ikhlas ora ikhlas sebab opo. Wah pancen kuwi sing dadi pengajaping atiku. Lire piye dene kita matur kaya mengkono ora bakal tak blakake mergo iki perkaraku. Kowe ora perlu ngerti marang perkaraku. Penjenengan dewa kena ngopo dadak takon legetane atine Werkudara ing mesjine kowe bisa maca lawan mubah musike atiku. Nanging sebab apa guru kakekku ora ngerti marang legetane atine Werkudara. Yen ngono dina iki diwani lagi kesasapan watak Angkara Budi Candolo. Werkudara, saya kumawani kita kelan panjenengan ulun. Mula ora ana paukuman ingkang wajib kita tampa kejaba mung kita bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Wis sing tak arep-arep. Ikhlas lawan pati kita ora ikhlas sebab apa yen pancen kita ikhlas dina samengko iwang pikulun Bathara Yana Madipati bakal nuntun kita prapteng kawah Candra Dimuka ora sah dadak dituntun ora sah dadak diduduhi lelahan ora tak golekane kawah Candra Dimuka yen wis ketemu aku tak nyemplung ana kawah Candra Dimuka. Doyong pak pong bu bolong kali cede sama si gawe beri penjenengan istri pun kasoran kan di Werkudara nyatani pun penjenengan buat tersaget batang manaipun pun berbrotosin lagi pun Werkudara mongkot dewa menikah ngertos dateng mubah musik ing porotita sampun malih kok porotita nadian kutu-kutu walang atoko jinaring ing pangwasing poro jawa to ning laras satri pun Werkudara yang dina iki dewari lagi letek atine dina iki dewari lagi angkara murka mula ora iso nggagapi atine si Werkudara. Ora taya kowe dunake ngono e pucet. Inggih kakak. Iya pripun nanging atanipun sak mangke sampun kasembadan panyuwunipun Bathari Durga nadyan sak mangke Werkudara mboten dados tedhanipun Kala lan Durga tetep Werkudara sirna marga layu. Eh sing kandha sinten? Lakonipun dereng rampung dumugi semanten lho, Di. Kakiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Para guru aku sing sowan. Pukulan aku sing sowan. Kakang Rada wonten yaksa kalih. Nggih. Pundi pendangu? Pigatosipun napa? Mesipun panjenengan sampun pirsa. Apa to karepe buta loro kok munggah ana ing Bali Marti Kunda Manik? Kula mboten mangertos. Lah, peteng kok peningale. Mboten saged mirsani kanthi weneng kados mangaten menika. Apa wigatine dineng kita sowan? Apa kowe pangling karo aku? Apa pukulun Bathara Guru ora ngerti kelawan aku? Kakang Rada menika sinten? Lah, panjenengan menika pripun to? Dipun mirsani kanthi permana jati buta loro menika sinten? Jagat Dewa Bathara. Unta Dewa Arjuna salin wujud yaksa semono gedhene
niat kita kepiye nggir para kaki matur marang panjenengan ulun Pandhawa lima ora bakal bisa pisah ngibarate mukti siji kabeh ngrasake mati siji kabeh mbelani dulurku ora kudoro munggah ning kayuwangan diboyong dening Bathara Kala monggo aku tekan bali martuku ndomane ora katon dulurku lanang panenggak jadi pati Bathara Guru adhiku lanang mbok wenehke ngendi Bathara Guru adhiku lanang mbok wenehke ngendi Pukulun kakangku jadi pati mbok wenehke ngendi kakang rada kados pundi ora taya rasakna saya apa men cukup tekan semono perkarane wong boyang mesti dawa perkarane mesti dawa nyinau iki kok ngeyel kok senengane dolanan perkara wong ora salah wong ora luput mang gawe luput wong bener mang gawe kleru ente-entane ya kaya ngene iki ha ora taya wis wong iki gawe tandurane tandurane ala ya bakal tukule ora becik nek tandurane apik tukule ya bakal murah kapi niki lho buktine kaya ngeten iki kula kedah pripun prasaja mawon prasaja nek jujur niku penak kok malah enteng hukumane kok nek sampeyan niku menggak-menggok ngalor ngidul wis ora ketemu gone malah wah mangke hukumane saya abot pun jujur mawon Puntadewa nggih Bima Paksa Alip Jawa Pandhita Sumur Jala Tunda ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka wah ha Edian medeni tenan. Heh, nek dadi wong biasa iki klemak-klemek ra ana waring dadi keramike nganti kroak. Keramik kayangan nganti dekok. Dara nerada ora wedi. Lah. Ora wedi. Ora wedi. Wong bener iki ora ana wedine. Aku ora melu-melu perkara iki kok wedi ngopo? Dara guru piye? Mlayu-mlayu cetha gila arek kita. Ora mbaleke adiku bali marti kundha manik gawe sungsang bawana bae kono. Sakarepmu kono. Kang Rodo kayangan risak kok sajaipun malah remen mawon. Eh panjenengan ngeyel kok lah. Efeke ra ora apik to. Efek menika mendhas. Apa jenengan tumindak angkara piyambak. Ning sak menika kula aturi mirsani. Lho bali marti kudu manik kursine dikuncalke. Cagake ditubruk kali buta ambruk ora ta ya. Dadak pasang kanopi sampean. Risak Kang. Risak. Waduh. Apa jenengan ngeyel kok kandhan-kandhanane? Waduh. Nggih kae, nggih. Kula kedah kados pundi kae. Panjenengan adhi guru kula aturi merpeki yaksa menika jujur kemawon. Kula sampun jujur Kakang. Panjenengan mlebet wonten ing Kawah Candra Dimuka. Nek iso ora iso ngentaske Werkudara kanthi slamet ah, kula ora tanggung perkarane kok, Di. Thank you.
Nangan jur lakune ngangin kukurang grane ngarko koro kurnito kakiri-kiri. Wah, aneh lelakon sing tak lakoni. Kawah Condro dimuka sing panase sewu panase marcapada. Bareng tak jeguri elok ing atase awakku ora krasa panas. Apa pancen bener ngendikaning para pinter yen to kawah Condro dimuka mung gelem ngobong marang wong-wong kang tumindak angkara budi candolo. Dene wong kang resik lahir lan batine ikhlas kelawan pati lan uripe ora bakal kobong dening kawah Condro dimuka. Sopo iki? Wah, ana wayangan loro teko ngendhek lakune Werkudara. Anakku Werkudara, anakku Nggir, anakku Bratasena, sira wis dewasa cah bagus. Wah, babuhun Gatri. Wah, bener apa sing dingendikake? Jene Pandhu bapakku lan Bapu Madrem sing mapan ana ing kawah. Mula dadi kewajibaning Werkudara lan kadhang-kadhangku kabeh supaya iso ngangkat sarta iso ngentas kasengsaraning wong tuaku. Ning caraku kudu piye? Piye laku sing kudu tak lakoni supaya Bapak Pandhu lan Bapu Madrem ing kalau mentas saka papan kene. Werkudara, ulun ingkang mrapta, aja kaget ya Nggir. Apa to sababe dene ulun mrapta ana ing kawah sayekti sepisan? Ulun ngakoni keluputan ulun kelawan jeneng kita. Nggone ulun wis tegel lan mentala. Mboyong kita saka sumur Jalatundha prapting kayiwangan, yekti bakal ulun patrapi pidana. Mongko saknyatane kita mboya luput. Mung mergo nggone ulun nuruti kelawan pamutahe permoni ya Bathari Durga. Ulun nyuwun ngapura ya kulum Werkudara. Sing jeneng wong urip ning alam padhang wajibe pancen kudu ikhlas menehi pangapura yen pancen guru kakekku wis ngakoni keluputan. Nanging aku njaluk Pandhawa nggone wis budidaya supaya iso ngangkat sarta iso ngentas kasengsaraning wong tuaku bebarengan. Nyawiji tetunggalan dina iki guru kakekku kersa minangkani apa kang dadi kegayuhaning para Pandhawa. Ulun udaneni Madrim lan Pandhu ulun nunggahke ning swarga Nurkastuba Nggir Werkudara. Aturke Pandhu meninggang tanpa pepindhan. Iki dudu pambudidayaku dhewe nanging pambudidayaning para Pandhawa. Kadang kita pun to dewa lan janaka wujud yaksa ngamuk ana ing bale Martukundha. Ndakno kamurkaning punta dolan kadang kito Arjuna. Wah, ya ngestoke dawuh. Ah!
rajutan kamurkanmu penjangkaning Pandhawa wis kelakon Bobo Pandulan Babu Madri wis mungkaning swarga Nurkastupa. Woh adiku dia tengah. Weh, sing jembar. Sing jembar tenggulmu mlocot. Wah, syukur ndara, syukur. Eh, sampeyan pun iso netepi darmaning putra ingkang ngabekti dateng tiyang sepuh. Iya, Kakang Semar. Wah. Mangkundur teng negari Ngamarta, kala kalih durga kula taksih ngurusi ampun kuwatir. Ayo Puntadewa jano kok tak gendong. Mangan Bima Paksa. Weh, wis entek. Lho. Wis bar didongani terus didung. Wis didung wong sak RT. Weh, aja sembrono bali ora. Bali ora. Karacanaha. Wah, mati aku. Anggere ketemu Kakang Semar sapa-sapa mesti kendang, sapa-sapa mesti kalah. Areng apa kowe? Belani anakmu apa piye? Hah? Belani anakmu apa piye? Ha. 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 Ngandel ora. Anggere aku nganggo rok sigarane dawa. Mele arep blosor. Arta tili isi kaya mbiyen apa buat urusan ayo aku njaluk Bima Paksa Ndara Werkudara arta jaluk arwani aku ya arwani aku ya arwani aku ya lakon mati, mati derek. Iki lho, iki lho. Ih kowe. Piye kok? Sing tak cokot kae. Benange terus nililit. Edian, edian. Pono kawani sampe nak ede, pono. Setan! Ugi nek ora tak jagani, anak-anakku garap kurang ajar. Wow.
Yes. Mari nganti. Ayo bali-bali. Wis kurang 3 menit bali-bali ayo bali. Mengkondak kancane do nesu. Wis jam bubar kok isih arep melucu wae. Nyuwun mameh bali kana bali. Kok bocah. Nah, syukur Petro. Wis paripurna nggih, Pak. Muga-muga kanthi tanggap parsa ingkang kaping 22. Partai Kebangkitan Bangsa tetep anjayeng bawana lan tetep dadya partai ingkang tansah dhisikake kebutuhane wong cilik. Gawe tentreming negara ya Petro nggih Pak. Amin amin amin.